Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ta'ala fi qulubihim maradun fazadathumullahu marad. Daipun Gusti Allah fi qulubihim lan ing dalam hati-hati akeh ati maksude niku nek tersinggung cilik ngati jengkel dina jengkel niku lah ciri-ciri lokasi tempat yang disebut qalb namanya latifatul qalb niku temriki pun sebab qulub hati. Jadi teori yang karakter niki karepe sing teng Quran fi qulubihim ing dalam atine wong-wong akeh sinten niku sesifat Allah menungsa iku maradun penyakit fazadahumullah maka Allah nambahi maring wong mau penyakite apa maradha sakite. Jadi ketika ada seseorang yang hatinya terjangkit penyakit hati wujudnya ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 niki sing digawaken Quran nek enten wong terkena penyakit sing dipun sebat penyakit hati niku boten disembuhkan apa nambahi penyakitnya tambah jahat. Ya niku niki dengan ilmiah cara Quran ditinjau dari segi akal niku tiyang boten berpikir niki sing dikarepaken boten berpikir efek dari penyakit hati ketika Allah menyampaikan fazadahumullah tambah sehingga orang tidak terasa. Ini sing dimaksud keterangan Allah orang tidak berpikir mereka lebih condong untuk membiarkan hati yang sakit. Nah, niki kan ngoten fazadahumullah. Tapi yang wong kena penyakit fisik bagi sacul bewis bingung terus Dokter usaha. Niki supaya bisa bedakan karepe Quran niku dimaknani secara ruh utawi hati. Nganggo akal terjemahannya simpel. Simpel iki dipahami fi qulubihim maradun. Nang jero hati itu wong ana penyakit. Fazadahumullah. Gusti Allah pandhawahi penyakite wong mau maradha ya pira-pira sakite iku wong. Nah, nek kula bahasa niku mboten nate mubalih membaca niki terus dibahas. Yang mau diterjemahkan wong sing kena penyakit itu. Tapi nek kula panjenengan pikir ya seperti apa gambaran orang terkena penyakit hati membahayakan sehingga Allah membiarkan dia fazadahumullahu maradha. Nah, sampai wonten mriki pun terasakan Allah taala wa ammal ladzina fi qulubihim maradha. Nah, nalikane iku wong terjangkit penyakit hati ing dalam atine fazadahumullah fazadalahum lan nambahi Allah taala wong maring wong mau apa rijsan najis ati dosa
ila rizihim maring dosa-dosane wong-wong sing kenang penyakit wa matu lan matine sapa wong akeh ku wa hum kafirun netepi kekafiran. Niki anggar dipikir secara segi akal ora pati yang nyambung bagi orang yang semacam tadi. Mboten pati yang nyambung, mboten nate diperhatikan. Boro-boro kuatir. Niki. Kita beruntung mencari solusi di dalam kehidupan yang seperti apa teori ingin baik dunianya maupun akhiratnya. Ki satu keuntungan sebab mboten saben wong sing kaya niki. Yang singarane virus corona itu ditakuti oleh orang gara-gara virus efeknya mati. Efek sing genah katon kaya niku dikhawatiran geger sampai PBB memberikan ketentuan keputusan. Ini sudah wabah meningkat ke tingkat dunia. Khawatir. Niki setiap saat awit Quran niki medun pun enten pengemot, tapi orang tidak pernah khawatir. Ya memang kalau kita berpikir semacam ini kadang-kadang untuk apa sih? Kesimpulannya koyo niku. Setan bisa ngolah. Mulanya cara wasiat apa sepuh niku hati-hati. Jadi kehidupan secara umum dunia yang dihuni oleh manusia dan makhluk yang lain. Dereng enten teori sikoyo niki. Teori yang menungsa ya orang ayat niki. Niki teori sikoyo niki ketentuan itu Quran. Sehingga monggo kita sarang-sarang kita pikir apa rahasianya orang hidup. Hidup untuk hidup, apa hidup untuk mati. Koyo niku. Jadi kita untuk mencapai keinginan manusia yang seperti apa? Niki teknis ya niku lupa dengan rausaken nganggo cara syariat agama baru terjawab. Oh iya. Mereka teorinya hanya program jangka pendek kehidupan sejahtera di dunia. Namanya jangka pendek. Tapi program syariat niku harus unsurnya aja jangka pendek, aja jangka panjang. Apa jangka panjang? Akhirat. Niki mboten terlintas, termasuk orang yang ngaku dirinya beriman saja tidak pernah berpikir ke sana. Niki ayat niku panjenengan sing kita bahas secara rohania. Kok mboten nate wong kepikir ya sing arane penyakit ati sing kaya ngopo niku mboten nate kepikir. Apa kalau orang berpikir memikirkan ayat ini kemudian akan larang? Niki setan bisa ngolah, wis seperti ini kok. Lah ini yang terjebakan-jebakan semacam ini yang kadang-kadang agak sepuh hati-hati. Agar berpikir tauhid kayak pan melarang, berpikir agama ketinggalan. Niku setan bisa ngolah koyo niku. Nah niki kula nembe paham ati itu. Jadi orang zaman makin kesana dekat dengan kiamat itu makin semerawut gara-gara orang semacam ini. Nah, sehingga kalau tasarrufakan, nek kalau pandangan teori ini sing dipun mesut itu wau fi qulubihim maradun nyakit. Kenapa banyak orang memikirkan niki? Niku lho sing kula pikir. Padahal virus saja itu geger. Tapi Quran yang semacam ini tidak pernah geger. Niki Allah Akbar. Toli manusia yang berumur kaya dia anggar ketutup fazada umum, fazada umur ijazah yang mau penyakitnya tambah Allah tambah iman wis tambah ngomongnya lancang. Wah apa lah artinya? Itu bisa jadi lancang omongan beliau. Lah niki termasuk orang-orang yang mengaku dirinya beriman itu juga ada jebakan dari Allah. Oh iya Quran dibaca. Coba belum rausaken nang TV pengajian saya dengarkan. Kok tidak pernah membicarakan semacam ini? Ya wis koyo niku terakhir jangka panjangnya tengriki secara keputusannya Allah. Fasadahum rijsan ila rizhim wa matu wa hum kafirun. Apa pernah? Ya teori ini ya yang bukan orang gawa iman. Diucap benar, khawatir.
tapi prakteknya ora praktek. Niki. Lah, niki wangsul pengertian niki setunggaling hadis. Ya. Gusti Rasul teori ayat niki kula rujuk kembali kepada hadis Nabi. Inna fil jasadi mudghatan. Nah, sebab nang ini spesifik disebut maradho, sakit marid. Nah, primena jangan sakit supaya sehat. Lah ana petunjuk. Nang siji dawuh Kanjeng Nabi hadis. Ya. Niki singkulaturakan garis besarnya manusia pada umumnya tidak berpikir khawatir tentang ayat niki. Sing saiki kula panjenengan raosaken sakit akan membahayakan tidak pernah dibahas. Ya. Orang-orang pandai itu tidak pernah membahas. Ya. Sampai di hadapan pertemuan ini tidak pernah membahas penyakit hati. Niki teori niki nek kula panjenengan pahami nganggo arti syariat agama baru. Tapi yang nganggo pandangan teori neng iblis ya orang anak gunane. Nah, sehingga Gusti Rasul kula aturaken waos tunggaling hadis inna fil jasadi mudghatan. Nang sajroné jasad kita itu ada kempelan getih. Kempelan mudghah. Daging. Lah kiye jare dawuh Kanjeng Nabi ngendikane ila soluha nalikane ke mau daging solihat niku sehat. Jadi makna daripada maradun lawan katanya sehat bagus. Nah, soluhat jasad kullu soluhan niku bagus sehat seluruh tubuh. Wa ila fasadat maka nalikane rusak aibi mana sakit terkena terhadap penyakit hati. Wow, fasadat maka arep rusak jasad kullu seluruh tubuh, berpikirnya, perbuatannya, pendengarannya semua sakit. Ngringokna kupingnya terkena penyakit hati, males apa? Sing kena penyakit, tapi telinga untuk mendengarkan ini susah nangkep. Orang mau cukup arti nih, tapi jasadnya rusak juga nih wong. Coba kalau rasakan, kok saya nggak pernah mendengar ya di TV membicarakan orang-orang pandai, orang-orang yang ahli teori macam-macam, kok nggak pernah menyinggung ini. Hadis ini maksudnya itu secara spesifik orang per orang, individu pribadinya men sehat. Langgar kumpulan wong saumah bojone bapaknya anaknya putune niki kelompok. Ditambah kelompok saya nganti sejagat niki terkena. Sebab individunya sasarannya pada manusia. Inna fil jasadi mudghah. Nah ini kumpulan negara terjadi daripada unsur-unsur penghuni rakyat diarani negara. Lah niki negara sing duwe rakyat menungsa penghuni niki nek wis terkena penyakit inafil jasadi mudghatan niki mboten pernah dimuktamarkan. Tidak pernah dikonferensikan di PBB, gak pernah membicarakan ini. Niki sing kula pahami. Oh iya. Hingga terjadi prosesi maulid Kanjeng Nabi, faida soluhat jasad. Jadi perorangan manusianya. Kalau kumpulan dalam keluarga, satu rumah, satu RT, satu RW itu sehat semua, wah kayak apa ya dunia. Sedangkan kalau dipresentasi untuk berpikir ini berapa persen orang yang memikirkan masalah ini? Rasul itu memang benar-benar bijak, agama benar-benar hak. Niku, walaupun tantangannya semacam apapun, manusia sampai akhir zaman tidak percaya pada itu, Allah tidak akan mengurangi kekuasaannya. Dadak langkah wong kafir kabeh Quran niki ngrusak batal orang. Gusti Allah bingung isin orang. Niku lho. Mulanya kita jadi orang bertauhid harus berpikir
Mbek ditopong sakit wis. Lah wong alim wis lah ini tauhidnya sudah lah sing kaya niku wau kula gambaraken niki jawabe Kanjeng Nabi wau idza sholahat jasad kullu wa idza fasadat jasad ala wa ya qalb eling-eling kuwi lah sing disebut al-qalb lah niki balik mari Quran fi qulubihim. Jadi yang penghuni jagat niki tiap orang individunya sudah terkena penyakit yang bersebat wau fi qulubihim maradun. Apa pernah manusia memikirkan kesehatan di WHO, organisasinya ada di PBB WHO. Tapi bagian dari itu tugas mereka tidak pernah membicarakan penyakit hati. Apa salah? Lah niki apa itu bicara itu orang iman lalu salah? Niki sehingga kalau kita lihat proses teori di dalam syariat agama spesifik niki lah ilmu tarekat memberikan petunjuk. Niko ilmu tarekat memberikan jawaban spesifik sing ora ketemu nang ilmu syariat. Niko sebab tembriki fa fi qulubihim maradun cara syariat niku terjemahane nang jeroning ati kowe wong mau maradun penyakit. Niki teori dipraktekkan wujudnya kayak apa sih penyakit susah dideteksi sampai ada orang mengatakan periksa dokter kenapa sakit nak ini tul normal jantung normal tensinya normal sehat niki yang sakit iya teorinya dokter jawabnya normal. Apa sudah mencari solusi untuk menyelesaikan orang ini? Nego. Barang wis saking wirangnya isine ana wong mulunge monene tidak ilmiah itu. Saking wirangnya sih orang ketemu jawabnya moni tidak ilmiah. Dumane orang ngaobate teorine dheweke maido maring niki terus saya ngomong mereka itu banyak penjenengan yang ngalih TV dan manfaatnya juga. Saya niki dibahas, ada wong tambane wong sakit, anak ini dan itu nang Jawa Timur, Pasuruan, namanya sinten? Ya sekali-kali lah, maksudnya kulo ngubahan perbandingan. Nang ribana wong wadon, arane sinten? Ningsih, ya dibahas. Muncul teori anak siji dokter salah itu tidak masuk akal tidak macam komentar warna sehingga semacam itu tadi pekerjaan kita juga untuk menyelesaikan orang diyakinkan pada Quran. Kalau pada Quran teorinya dan Rasulnya sudah nolak lah niki jawabannya tidak usah resah biarkan mereka sebab jawabannya wau sing enten wong lawan mari Quran dan hadis niki fazadahumullah risan lagi wong teorine dheweke ditampar dari Quran maksa orang adil la wis biarkan dinteni wau jawabannya wa matu wa hum kafirun iku wah niki teori Quran agar dibahas Masya Allah niku pun saniki wangsul masalah qalb. Sehingga kalau mau jawabannya, kalau teori tarekat mampu menyelesaikan penyakit hati yang efek dari akibat penyakit hati sangat fatal. Datang mereka kalau memahamakan panjenengan badhe taken. Kalau ngomong muni fatal, berarti fatal niku iso bakana-bakana rusak pripun sebabnya. Makanya kalau awit awal nerangkan orang kena penyakit hati sampai fatal artinya program semacam itu teori Quran mati orang gawa ini mati orang gawa iman kehidupan sekarang dia sudah ingkar pada Allah penyakit hitam niki kalau wangsul bolak-balik penjelasan lah niki berlaku ayat niki sinten ya mari menungsa termasuk kita aja dianggap kula ngomong niki nyong bener aja.
Wis sanjung mene pun nyambung. Berarti sasaran ayat niki ning sinten mawon termasuk awake kula. Lah sehingga teori tarekat belajar ilmu niki memahami. Nah, bukan berarti kula ngomong koyo niki nembak dasar gawe kitab si koyo niku dasari Quran hadis wis pinter. Derek. Mung lagi memahami belajar. Sehingga bagaimana solusi kita? Sing koyo niki mboten bakal sebab nantinya terjadi prosesi kehidupan. Tapi suatu saat nanti Allah akan memberikan jawaban. Kulo yakin. Suatu saat memang anak Qur'ane hadisnya ya tadi. Yen wong wis pada nolak kabeh bene Allah. Ya. Nurunaken dajjal panjenengan tau krungu apa nih? Dajjal sekarang Dajjal. Kenal tahu urung ya? Wis tau kenalan Dajjal mboten? Betul. Wah, bentuknya fisik panjenengan kapan karo kiai-kiai ana hadis nerang bab boyo niku. Yen perlu nganti tekan wong sembayang wis diancam. Ini niku mbok temurun. Bene Nabi Isa sing swarga medun. Nglawan karo Dajjal. Lah kok jawabane Allah sing nentokaken. Ayo niku. Lah yen wis terjadi prosesi wow fazadahum rijsan ila rijsihim. Yen wis kaya niku tampil dawuh Quran tampil niki malah lebih tidak percaya. Lah niki dentene wa matuk lan wong-wong akeh mau sing penyakit tambah mati. Lah niki kok alamate kok kaya. Jadi kapan sih mati kita ya Allah yang tahu. Ya. Tapi kita ketika sebelum mati sudah ada rambu-rambu. Nah, yen wis koyo niku wau teorine ing dalam hati kita supaya benar-benar jangan terjadi terjangkit ada petunjuk dalam Quran. Wa idza salahat jasad kullu wa idza fasadat jasad wal qalb. La primer fungsi hati sangat prinsip di dalam Quran. Hati itu menurut Quran itu sangat pengertian yang harus didahulukan. Jadi ini kalau ngomong iya. Sebab Gusti Rasul ningali hadis kalau wau. Kemudian ada satu hadis qudsi ngendikane Allah. Niku Gusti Allah ngendikane ngeten. Banaitu fi jawfi ibni Adam. Gusti Allah wis bangun siji manusia ya nang anak putu Adam apa osron gambaraken hadis niki gawe Allah manusia digambaraken gawe wong iku ibarat kayak osron istana kalau kita lihat soal syariat utawi fisik tempat raja istana. Jadi kalau presiden punya istana, raja punya istana, semua bentuk yang tidak dimiliki orang. Artinya wis langkamane nganggo istilah istana. Lah manusia digambaraken dening Allah niku koyo niku. Ya. Jadi orang yang seperti apa memiliki kehidupan rumah yang seperti istana. Ya enak lah. Nek kula kias niku wong sing Gusti Allah gawe gambaran kaya istana berarti seneng. Nek isi urip wong niki tenang, tidak akan terjadi sebab wis masuk di istana. Bagaimana dia akan sukses? Makom yang sudah menghadapi penghuni istana di depan sudah dijaga. Sudah ada panpres, Intel punya enak turunnya. Gambarannya seperti itu. Jadi kalau orang penghuni istana itu raja, wis segala-galanya pan ribut primer. Tenang. Bon najok meneh kula panjenengan berpikir lalu dimasukkan. Gambaran Gusti Allah ning hadis qudsi, wow dipun sebat ya banaitu fi jawfi ibni Adam. Ya Gusti Allah bangun nang sajerone anak putu Adam iku kosron istana. Gambar wong sing menghaki kaya niku gambarane Gusti Allah. Kosron wow
wa fi qasri lan ing dalam iku istana sodron sajrone qasron istana iku sodron dada. Jadi lokasi orang yang mendapat petunjuk dari Quran kehidupannya seperti itu nang jerone dada qasr istananya. Nah, wa fil qasri lan sajrone iku dada qalban hati, wa fil qalbi lan sajrone maring hati fuadan fuad, wa fil fuadi sawafan sawa, wa fil fuadi sawa fuad sawa, wa fis sawafin lubban lub. Jadi susunane wong mau sing digambarkan Allah kaya istana niku karepe wa fis sawafin lubban wa fil lubbi lan sajrone lub iku sirron sir wa fi sirri ana. Nah, kowe hadis qudsi Gusti Allah gambarna wong ibarat kaya istana. Istana niku wa fi sirri ana. Lah wong penghuni istana menurut teori hadis qudsi ke sing atine niku ibarat kaya raja. Mana bisa raja takut? Enggak pernah takut dia, tentaranya banyak. Kayak itu. Lah penghuni semacam itu wa fi sirri, siapa mereka itu? Orang yang bertauhid. Nah, niki ditolak ora bisa. Wis kaya ngapa teorine wong kepengin enak yen orang nganggo dalil iki ora bisa. Wa fi sirri. Istana tadi penghuninya adalah sir hati. Jadi susunan yang hati niku wonten 5 qalb. Siji qalb qalban wa fi qalbi fuadan fuad sajrone fuad niku wau sawa nang jerone sawa luh nang jerone luh sir. Nek kula gambaraken niki qalban ibarat kaya istana, lah niki qalban ibarat gerbang depan. Terus lah pusat dari tempat raja ya ini di dalam sir. Rajanya ini disebabkan menurut Allah istana disebut sir wong sing eneng tauhid. Jadi tauhid yang akan menjadikan penghuni di istana orang yang di dalam hatinya ada iman. Enak orang tahu beti sebab istana banyak. Begitu juga orang tauhid bagaimana dia takut punya Allah. Takut miskin, Allah dia punya Allah. Takut mati tidak punya Allah. Walhasil mereka pun sebut alladzina amanu tatma'innu qulubuhum. Wong sing ora imane tenang. Quran nih. Jadi ini rasa bingung sebab rusak jero nih. Kaya niku. Nah, iya pun kaya niku gambarane inti orang itu akan tenang diukur dari teorinya Quran itu hatinya. Kaya niku. Sampai dipun sebat penghuni orang tersebut yang diistilahkan oleh Allah negara seperti penghuni istana, manakala penghuni dia itu adalah punya tauhid. Nah, jadi wau galingane hadise dawuh Kanjeng Nabi karo dawuh Gusti Allah ning hadis qudsi berarti kula propagan. Nah, jadi dikuatkan kalau mereka tatmainnul qulub hidup yang tenang. Siapa orang yang tenang? Ya seperti itu. Hidup di istana. Lah siapa mereka? Mereka yang wa fi sirri ana la dalam sir izun Allah. Siapa? Manusia yang di dalam sirnya ada tauhidnya. Nah, wis intine kaya niku. Saniki kira-kira ngomong awit mau datang terakhir niki nyambung boten. Nyambung boten. Soalnya mana-mana. Jadi nek wis koyo niki diyakini wa fi sirri ana nang sajroné sir ana iku maksude ingsun Allah. Maksude ditulis dalam jagong tutup. Wa fi sirri ana imane. Sebab ketika orang itu ada imannya itu dikatakan dalam ayat yang lain orang yang mendapati salib, orang yang diselamatkan oleh Allah. Gusti Allah dengan ayat liawatan la yanfa'u malun wala banuna illa
Man atallaha biqalbin salim. Kaya niku la yanfa, orang yang manfaatnya. La yanfa malu. Pada harta benda tidak ada artinya. Menurut teori Quran sing dikarepna pada langkah manfaatnya sing tasarufe amwal orang gemari Gusti Allah. Apa tuntutannya? Pengertian bahwa la yanfa'u nang petunjuk Quran. Nah surat Al-Baqarah niku ngendikane alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Niki perkara telu wong sing eman slamet tenang niki iman. Ya percaya bahwa termasuk paring Allah, malaikat, nabi, kiamat dan seterusnya. Nikilah sing percaya maring perkara gaib. Yu'minuna bil ghaibi nomor loro wa yuqimuna sholat. Wong sing jenengaken salat jenengaken niku mendirikan dengan benar. Orangnya nggak sembahyang tapi dang kahur. Gitu tuh wa yuqimuna sholat. Bayang ke sembahyang tapi sembahyangnya madhepe ning duit gitu tuh sing dimaksud wa yuqimuna sholat. Dadi wa yuqimuna sholat, salate zahir lan batin. Zahire ilmune nganggo syariat, batine nganggo tarekat, primen madhep. Lah yang kowe ngajine aja ngomong yang sembahyang aja ini. Wis jelas? Kibli nyala-nyala, nah kula menerjemahkan mawon, kula piyambak lagi belajar. Paham sih? Kaya niku sing salah sing ora paham sehingga salah ngaku bener. Niki sing mboten bener niku. Belajar memahami Quran dulu artinya baru merubah sikap. Lho paham Quran e ora ya angel ra. Takone kas sembahyang padahal kas boleh tidur. Tahu jujur gaya boleh? Tahu jujur kas ndi? Boleh duit jawab gaya boleh. Mun ini kasem. Niku wa yuqimuna sholat terus wa mimma dan apa-apa razaqnahum sing Allah rezekeni maring wong sing do ngaku iman karo Allah. Mimma razaqnahum yunfiqun diinfaqna. Lah niki dadi ayat niki balekna maring wa la yanfa'u malun. Dadi sing hartane diparingaken Allah taala diinfaqna niku mboten kategori wae. Jadi kula panjenengan yen wis koyo niku wong sing ora manfaat badane, anak bojo tidak layak, Pak. Tapi bojo sing manfaat, bojo sing wau iman to niki ya. Anak sing kaya apa? Sing taat. Nurut maring Allah Rasulullah lan wong tua loro. Lah niki ya, Pak. Sebab kabeh mau langkah artine anak dadi presiden langkah artine mung gue wong sing nggo kadiran akal. Ngoten niku anake dadi jenderal tidak ada artinya. Sebab semua itu di hadapan Allah bukan itu yang akan ditanya kita. La yanfa'u malun wala banuna illa kecuali kejabangan atau wong sing tekak. Sapa wong maring Allah biqalbin kelawan ati salim tegese gawa iman. Wis sing salim sing koyo niku. Biqalbin salim niki maknane bebas dari unsur niki. Sebab penyakit yang maha gede niku penyakit kekufuran. Penyakit kafir murtad metu sing iman Islam nikulah. Sedangkan gede-gede ning dosa niku dosa wa syirik. Syirkul akbar karo syirkul asghar. Loro-loro dosa gede. Syirik enten loro. Nah, supaya kita jangan berbahaya di dalam kehidupan kita, mikiraken men aja nanti terjadi siapa sih yang penyakit yang paling berat. Yang paling berat kowe mau ya syirik. Syirik gede maupun syirik cilik, syirkul akbar atau syirkul asghar. Syirkul akbar pun sebab istilah tarekat syirkul jali, sing pertela. Syirik dipun sebab syirkul khafi, syirik sing sama orang katon tapi anak sing nang dawuh Kanjeng Nabi mangqala la ilaha illallah wa fi qalbihi nan sajurren ati kamin ila nak ati sik niku wau sapa wong ning ngucap lisane la ilallah
lam yaktabah ora netepi apa sing dadi ketentuane. Gusti Allah dawuh qala Allah taala kadzab tak ya Rabbi. Gorong sirah. Iya kawulane ingsun. Wadi ngucap iman tapi orang anak pelaksanaan realisasinya iman lah. Lah niki pun sebab dene Allah kadzab. Sebab apa lam bimaktudah orang netepi bimu ketadoha apa sih jadi ketentuan ucapane orang direalisasikan. Sedangkan wong sing ngaku Allah pangerane niku wis dadi keputusane pangeran Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi keputusan ketetapan Allah tidak ada hal yang dikompromikan tentang selain Allah. Ngaku Allah diapes senang. Ngaku Gusti Allah kok Gusti Allah apes amin sih. Gusti Allah ora perlu iki orang kawong perlu iki perasaan dari. Salah satu unsur sifat yang dimiliki Allah diyakini itu mama dikufuri diingkari siji sifat mawon. Gusti Allah weruh nganggep Gusti Allah ora weruh. Lah niki apa wis tau kaya niku prinsip hidup kita mikir. Nah, kalau Gusti Allah ora weruh iki niku nek wis kaya niku wah sing pun sebab gaya-gaya orang rasa kena penyakit yang membahayakan sehingga dia semacam itu tidak merasa terjebak oleh bisikan-bisikan yang di dalam tapi tadi si merusak akidah. Jadi rusak tauhid beli kerasa. Kaya niku gorok darane itu rusak tauhid. Rusak tauhid. Prinsip-prinsip inilah supaya kula panjenengan gua awake dhewe bojone anake diwen penjelasan. Kepengin selamat sebab pesan di Quran ku angkusakum wa alaikum. Aja gua awake dhewe. Ora gelem. Ya memang. Nentang lah memang. Ya, hampir wis kaya niku terjebak wah penghuni ini nanti Allah yang memiliki Rabbul Alamin. Wah, metu keputusan Quran ya mulai dipun sebat wau kelawan oleh kula panjenengan memahami teori ini yang membahayakan ayat wau pun sebab fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ya mereka akan Allah tambahi penyakit lah saya kembali mari kita berpikir primen kabeh mau sing sebab dene oleh kaya niku Quran memberikan petunjuk. Nah, yang hadis qudsi sebab wau oleh kula panjenengan tiang istana di dalam istana penggunanya wa fi anak maksudnya Allah. Cari ya untuk penghuni yang enak ya tenteram ayam hanya Allah. Sebab yang wis koyo niku wa wujude wong anak iman nang jero. Lah niki wong sing penghuni menghaki nilai daripada Al-Qur'an. Nikilah wong sing pun sebab wedi. Ya, makom sing anak iman nikilah jare kanjeng Nabi napa sing dipun maksud wong takwa haruna wong wedi nang jero ning sir. Jadi ketika orang ada imannya itulah orang yang takwa. Realisasinya takwa itu daripada sir yang ada iman. Menurut teori ini dawuh kanjeng Nabi bahwa takwa napa niku takwa? Takwa niku harus takwa penantur dengan. Jadi wong nek wis ana imannya otomatis realisasi dari iman dia takut kepada Allah. Jadi ora pati kita njur langkah iman karepe kanjeng Nabi supaya paham kita. Betul. Udah. Mulanya ketika ada iman, inilah orang yang potensial sekali di dalam melaksanakan iman takwanya. Nah, mulanya Al-Qur'ane wong yang seperti ini disebut wa may yattaqillah. Sapa wonge sing takwa tegese jerone anak imane. Kowe nang tinggi iman digawa.
nang WC digawa, nang masjid digawa, ngitung duit gawa iman, dagang gawa iman. Lah kapan nek kula panjenengan ningali wong sing enten karuna digawa mondar mandir beli iman itu. Baru duit ana iman beli. Kapan kita ana iman? Susah. Ngoten. Apa kita imannya sudah semacam itu? Udah. Artinya ketika iman ada di dalam hati, di mana-mana ada iman. Niki nembak judul dawe Kanjeng Nabi sing dimaksud wong takwa nang ati niku wong sing oleh wedi di mana saja iman. Ya, ittaqillahi haitsu ma kunta. Pun eling wedi ning Allah nang di bae kon kapan bae anak. Berarti digawe ning dinti. Nang doreng motor iman dicekel. Werukoe cepel iman sing pensen. Nah, yen wis kaya niki lah klebu ayat wa mayyataqillah. Sapa wong sing wedi artine nang dinggon dia gawa iman niki lah disebut wa mayyataqillah. Gusti Allah ya ja'alahu ndadekake wong sing lahu kadhe sing takwa tegese anak imane makhraja. Dia itu akan mengeluarkan Allah sesuatu hal yang menjadikan kebahagiaan mereka. Makhraja yarzuquhu rezeki haitsu la yahtasib. Jadi kok Allah panen rezeki sing ora tau nang akal jangan medun. Maknanya yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Saiki sampean mobil rencana tapi ora bukti, ora tau berencana tapi kelakon Supandi. Kelakon. Ngira? Nonton takon iki takon macam-macam tapi ora kelakon. Menon bae karo Allah, Allah ngerti. Niki maksud haitsu la yahtasib. Syaratnya yen kepengin koyo niku ngarep mayyataqillah. Kapan orang disebut nilai kualitas wedi dari Allah ketika ada iman? Ayo belajar. Simple gampang, mboten angel. Mboten repot. Enteng. Koyo niku, dadi niku kula ngomong, ya, kula ya kaya wong biasa. Yen guru paham ini kaya nyong melu to repot lha niku. Mune kaya nyong melu to repot. Ya. Niku sing gambaran koyok niku sebab pinter ilmu neng iblis bisa ngansarna. Nah, nikulah sing kula aturaken ngengingi ngapsiri memahami ayat fi qulubihim maradun. Yen wis koyok niku wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja wa razqa. Gusti Allah gadekaken wong mau sing wedi takwa maring Allah, wow. Yarzuquhu ngrzekeni min haitsu la yahtasib. Sing ora dinyana-nyana, ora dikira-kira, artinya apa? Ora tahu terpikir, tapi Allah maringi. La haitsu la yahtasib kaya niku. Maka sering layak kasih beti nimbang kepenginane 5 tahun diklakon. Kasih pira minggu ki. Ayo pamilindi saiki. Panelukna Allah apa nuruti akal. Aja wani-wani wis kaya niku. Jadi niku teori sing teng Quran angger dipahami, enten gurune enak wis gampang kaya menyen aku ora patian nyambung. Ora patian nyambung. Yang ngerti piye tapi sumpek bae. Ya. Sumpek. Wong loro duit nanti kadang-kadang nang temeng ngalah sekudana. Balik sing proyek bayari kulit susah nemen sing kaya kebeli rasa susah pikiran. Sebab apa? Ngangune otak. Tapi nyatanya umpamane wong kenteng loro duit toli kelakon direkap niku wajar sebab kesele wis koyo niku. Lah kene wong kesel tapi ora kelakon. Lah niki sing dadi masalah. Terus fisike tenang, tapi kelakonan. Lah niki nyompan milih di perkara telu. Kesel terus kelakon, tapi akhiratnya kelalen. Nomor loro
kesel tapi orang lakon. Ya, wis dunyane susah akhirate. Ana wong sing ora mikir kaya niku, kesel sing kesel batine roe tapi fisike tenang. Kelakonan kaya niku. Sing kaya niku kuncine perkara niki dijawab nang Quran. Makane wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Yen wis mau nilai kualitas kaya niku prakteke niku wong selalu eling ning Allah, apapun yang dihadapi balik. Nah, yen wis kaya niku balik ing dalem oleh uripe prakteke. Nah, wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Ditutup ayat niki. Yen kon bisa wedi maring Allah, kok kon kelakuan saben dinane apa bae sing pandiucapna, apa bae sing panggungokna, apa bae sing pandemek, apa bae kehidupan kita. Kabeh pertimbangane maring Allah. Dan iki makna wa may yatawakkal. Sapa wong sing uripe pasrah maring Allah. Artinya apa? Diperhitungkan menurut akal. Silakan cerdas monggo, tapi menurut akal wis bener. Monggo Allah saiki bener beli. Lah niku maksudnya kaya niku. Kira-kira nyambung beli. Insyaallah. Jadi orang salah akal, tapi akalnya delokna Allah beli. Wis nyambung? Ya ora tak tutup nang kok. Darane ora kanggo mikir kanggo. Lah nek kula panjenengan ngisap milang-milang kaya niku, wis menurut akal cocok, menurut Allah panjenengan wis tahu pertimbangkan dulu. Niki koreksi. Ki loro duit wis detu nganggo akal. Iya batine anak. Nang Jakarta sampeyan wis menurut akal anak. Ya sampai panjenengan. Tapi sawise dilaksanakan akalan anak, ki duite langka. Barang duite langka. Wis cara primen ya loro utama wis pendaki nang anak proyek, wis proyeke kena yang oleh surat pesan cara mendagang Jakarta, surat pesanan dari publik ya supaya dikirim ini ya, stempel cap direktur datang bayar ya, sampai kira-kira hanya wis oleh surat PS, surat pesanan kaya niku resmi, kira-kira sampai ikhtiare tekan nanti akal. Sebab wis orang anak pikiran, wah wis kita dijamin 100% didol SPK, surat perintah kerja. Payo niku. Yen wis kaya niku formal apa baik niku SPK durung wujud PK. Soalnya kalau nanti nang proyek pengalaman SPK jadi wah di modal. Abang titip nang ngandel bang. Kur SPK betul. Bocor proyek terima SPK ada ketika busana tanda tangan sebaratnya niku wis komplit cekel weten ban butuh pira 5 miliar. Nah tahapan engko setore ning bank sesuai karo aturan. Nah oleh kaya niku yen wis kaya niku barang wis praktek jalan SPK. Cara mone proyek niku jalan barang bene setengah tahun sing setor maring wong disita perimeter akal wis ana. Lah niki namine wau akale ngalahna karo Allah. Primen nang rekod lah itu tadi setiap hari kita ada amalan. Sawise Isra ana salat sunah jadi bimbingan salat sunah istikharah itu apapun supaya kita jangan terjebak. Jadi awal salah ngandep aja. Oh ya niku. Nah niku jadi mana salat istikharah niku tutupane pendak butuh. Sebab pikiran kita terbatas, termasuk masalah luru pegawaian, termasuk luru jodoh. Wah, niku
Mulanya simpel, nah tarekat itu sebelum terjadi sudah dilatih oleh guru. Apa? Sholat istighfar. Oh iya, jadi mbak bini kesusu, wis kena istighfar diterima, dilalat, dicandat, menoroli, ya keputusan dia durung didini Gusti bong. Kaya niku gambarannya kaya niku. Dadi nek mau kula wangsulaken dhateng Quran sing dipun sebat wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, sapa wong sing pasrah andalane Allah, Allah panyukupi. Gagak sebab niku wong sadar pasrah maring Allah bong-bong kaya. Mengkono jalan maring Allah sing niki Quran. Sing nyukupi fa huwa hasbuh Allah. Jadi orang mesti taksek ngono, orang mesti. Kadang-kadang kaya niku nyili ora oleh mumet panik aja panik. Yen pancen pasrah total aja panik. Jadi ini panik. Anggere iman anak sawise kaya niku akal. Ki ora aja kiri-kiri panik ki ana rahasia. Itulah hikmah dari salat sunah istikharah. Sebab setiap lakon perbuatan itu maring Allah. Jadi sampai dua barang orang payu-payu, ya jangan dua pikiran macam-macam. Sebab nanti lebih manfaat apa yang menurut Allah ada. Ya, ada. Nikulah. Jadi yang mau wis termasuk kategori maring Allah fa huwa hasbuh, maka wong niki dadi tanggungane Allah. Pripun? Tanggungane Allah. Apa sing wis nanggung Allah? Niku fa huwa hasbuh, Allah nyukupi maknane kaya niku. Urusan apa bae? Oh ya niku. Niki dilakoni cara ilmu tarikh nang hadis pirang-pirang keterangan. Kanjeng Nabi wis ibarat kemenungsan akal susah mlebu maring gua. Wis ukurane masyaallah. Mati. Wah, munggah ning jabal Nur niku belayu menginggil menungsan ke menungsan. Melarikan diri mari Medina dikejar jebule ning gua Hira. Nang gua Hira kan ana gua jero ana bolongan. Lah niku wong kafir begitu golek mendur ki ana mulut golek mendur ayo ning ngarepe gua pintu gua Hira. Niku pedhange kan diselebno nang watu crin. Runtuh Abu Bakar Siddiq. Ya Allah, primen dia kembringat kanjeng Nabi mirsani. Begitu kempringat wedi sing ora lumrah temurun ayat la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wis ora susah wedi innallaha ma'ana satamane Gusti Allah bersama kita. Begitu kempringat mondar-mandir goleti jebule orang mancing sebab nang ngarepe kowe ana garang-gate. Gua mau garang-gate. Pan mlebu wedi dilalah dilenggo baik kayak kecil ke bingung. Wah, nggo baik dilebon seruduk ben nang muncul. Kalah karo gonggo sing koyo niku gaweane Allah menungsa cukup tenagane banyak untuk mencari seseorang susah. Kowe wong sing bawa hasbuh. Jadi orang sama model-model inna allaha ma'ana dimiliki kanjeng Nabi murun ayat niki malaikat Jibril jawab niku disampaikan kalian Abu Bakar Siddiq ngomong Allah taala bene bom akhirnya tintene sepinya nyerpus lampa wong berarti lunga bene nerusna perjalanan niku Abu Bakar Siddiq selalu dampingi terus kalau kanjeng Nabi sing koyo niku demene ning kanjeng Nabi sak monten Abu Bakar Siddiq mulane dan As-Siddiq bener iman maring Allah lan Rasul sampai termasuk demene sak mon. Wah niku sing koyo niku Gusti Allah wis cara ilmune Allah dudu cara ilmune menungsa. Wis kowe mendhuwur kanjeng Nabi ya mengisor pirang-pirang penjenengan bisa terjadi kok yang maring Allah ya teman-teman. Dadi sing koyo niku bisa terjadi ya walaupun bere sampean digoleki di wong sampean kecekel wong ngene dikepung lagi wong tembak niku ora usah bingung
Yen panwintes bolongan yang pestol niku mlebok bisa. Niku teori niku anak anak iman niku. Dadi hal-hal sing kaya niku boten usah nalikane wong sing wa may tawakkal maring Allah anak Allah jawab bahwa hasbu apapun bentuk yang dihadapi nyawa coba niku karepe koyo niku. Lah kita belajar ya termasuk kehidupan menyangkut rezeki apa-apa niku. Jadi boten usah bingung nalikane sifate Allah nang wis jawab bahwa hasbu sing panyukupi apa bae termasuk selamat orane Allah. Tapi ikhtiar monggo wong awam kita akal tinggo. Ning oleh nganggo aja terlalu ngapesna sifat kuasane Allah. Niku kaya niku cara wong awam. Jadi wong awam berpikir pakai akal boleh. Sakit obat boleh. Tapi jangan mengatakan obat gue pengeran aja. Dan niku gambarane kaya niku. Nah, sehingga ketika orang sudah menjadi proses keimanannya itu dengan cara untuk menyelamatkan zikir. Nah, jadi jawab niki penyakit bisa hilang nganggo zikir. Niki nang juz awal ya. Nah, niku fasal sing nomor loro nerangna ya dzikrun nafi wal isbat. Sing jenenge zikir nafi karo zikir nisbat niku kalimate la ilaha illallah Allah nikilah untuk penyembuhan. Penyembuhan nanti kalau sudah terjadi prosesi penyembuhan di dalam hati ini selesai nikah. Nah niku tahapan makomat tu zikri tahapan kepengin kaya wau sing tengkan wong sing bisa top dalam kehidupannya bahwa hasbuhu yang mau imannya wa fisyari aja nang tingkate kolep bedaan kolep ya tapi sorene esok meni ya barang sore aja. Nah jadi benar-benar supaya oleh iman cara belajar bagaimana zikir sing koyo niku wau zikir aturan sing bisa jadi sebab masuk kepada tingkat wa fi syari'ana zikir yang benar sidqi dawam ikhlas. Nah primer waktu zikir jahar tarik yang benar sampai ilaha illallah ini merasakan sampai ketika illallah di dalam kalimat illallah terasa sekali sehingga wow cara nang teori petunjuk ke wong zikir makbusi ila suwaidil qalb sampai terasa sekali di dalam hati kaya niku mantap illallah yen wis kaya niku praktek oleh zikir wow fayadribul jalalati bi quwwatin nafsi al-mahbusi ila suwaidil hatta yata'athara ya hingga ana labata iku maca kalimat la ilaha illallah hatta yata'athara bi hararatihi labete wong zikir la ilallah nanti panas fi jami'il jasadi mari sekabehane jasad rasa panas sebab zikir berarti seluruh tubuh. Kaya niku seluruh tubuh. Jamil jasad niku seluruh jasad. Terapak mana melu rasa. Angel ora, memang pertama susah ya, mulane kudu. Primen dhewe kan angel mulane ana riyadhah. Dengan orang lain disanding karo guru. Lah niku. Engko cepet. Jadi ketika sudah hatta ta'athar garatihi fi jamil jasadi mengko dadi sebab yatanawwar akan madai cahaya panas niku munggo wong pikir obor masuk sampai kepada pusat di dalam hati hilang ngoten prosesnya. Nah
Sehingga kita dikir nanti mampek makom kepada muktadi pemula, kemudian sampai kepada murid oleh koyok niku wau dikira bener oleh dikira dakwah ikhlas lan niku metu muncul wajah yen ora dikir eman-eman niku yen wis keinginane madhepe koyok niku dikira kepengine bener niku tambah maneh napa wujude atine niku ningkat. Nah, apa al-warid niku makom oleh dikir, setiap dikir niku nemu atine perkara sing muncul spontanitas tapi relatif singkat niku namanya al-badi. Dikir waktu niku muga yen wis al-badi dimiliki banjung mengko wong mau muncul al-warid niku genah katon perbuatane tapi yang al-badi durung katon dadi istiqomah ajak ora dipikir ora tau nganggo akal dia tertarik terus ya niku lha niku harus al-warid sebab al-warid niku kekarepan maring Allah makin genah. Jadi orang marah-marah siji maring Allah, siji maring akal. Wah, sehingga ketika diberikan amanat wakil nganggo akal kanggo dingin ya, lah biarane diberi kepercayaan mulayani wa khianat wal hasil niku marah-marah. Ya, niki namine wong sing oleh al-badi pengen bener anak tapi temporer. Lah kuat orangnya tergantung wau. Yen wis kliwatan kuwate, lha niku namine genah. Kaya niku al-warid. Yen wis muga metu al-fawaid. Lah primen wujude lagi bene Allah. Sing mau wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Ora tahu enak ini itu Allah make. Lah sing oleh fa huwa hasbuh pirang tahun pisan, pirang dina, pirang jam niki tergantung tawakale. Tawakale total ya setiap bentuk kirim ya. Bener niki mau hadis qudsi Quran sing janji. Bahwa kasbu niku sing nyukupi, sing nanggung. Jadi iku sapa sing nanggung kan. Sampai Rabi'ah ada dia. Pirang jam sini tuh. Orang nang 5 menit. Niku. Tapi kita kan boten pasrah ning Allah, otak-atik nganggo ya mulane suwe. Niku lah niki karepe murodi ngarepaken Quran sing sebab orang menjadikan tambah jauh dengan Allah, tambah rungsek. Nah, primer kembali menyembuhkan penyakit ini dengan cara zikir. Zikirnya yang benar, siddiq, dawam, ajab, ikhlas. Terus bil ilmi, nganggo ilmu. Insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah dan tempat masalah dawe Allah kula tuli supaya direnung, dipikir, ditingkatkan jalan pikirannya aja nganggo nafsu. Jadi niki bab sing penting. Bab sering dirumung. Wong dah mau balik juga sering nyinggung, ya. Tapi gambarannya utek tok, iya. Nah, bagi orang tarekat bukan dipikir tok, tapi dirasakan dia. Sebab ini yang membahayakan fatal tadi sampai Allah menentukan orang akan susah selamanya di akhirat. Nah, mulanya jangan dibiarkan penyakit hati kita. Nah, datang beriki, monggo. Sarang-sarang nyuwun maring Allah, mugi kula paring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.